Jiganti Bapak Paniwigodian Nabuh Bendi minangka pratandha bilih Merti Desa Kelurahan Sidorejo kapurwakan mugi-mugi kanthi menika tansah lestantun budaya saking Kelurahan Sidorejo manggi karaharjan tata titi tentrem kerta raharja. Matur nuwun. Sagung para rawuh ingkang satu kinurmatan. Adicara saking Purwa Madya Tuni Wusana sampun kalampah kanthi rancak lir ing sambikala. Pramila kita ndukap adicara ingkang pamungkas nyunjuh panutup. Ananging sadereng tutup kula minangka pambiwara. Kula Dimas Harsono minangka pambiwara ing bilih wonten babab ingkang boten nyujuprana dumateng panggalih panjenengan. Saestu kawula nyuwun lumuntring sih samudra pangaksami. Lan sumangga adicara kita tutup kanthi dedonga. Dumateng ingkang rasuk sanes agami Islam kawisasanipun kawula sumenggakaken. Wonten ingkang rasuk agami Islam sumangga kita maos hamdalah kula dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun dumateng pangarsani Bapak Sukarman sak kanca sumangga kalajengaken jadilan saking putra muda budaya Bapak ingkang angka kalih. Sumangga. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, sumangga kita pados papan ingkang sae sak sekecane saengga anggenipun mangke mresani olah kridanipun jadilan putra muda budaya. Wonten ing wekdal menika kanthi paraga pawestri saking Bleduk lan Ganjuran. Pramila monggo sumangga kita aturaken dumateng pengrawit sak krunipun monggo. Matur suwun.
yo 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 yo. Oh, ya. Oi. Was. Oh. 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 Ayo. Putra, budaya Bapak Dua. Eh. Oh iya. As. Ayo. Eh. Ya. Oi. Oh. Eh. Oh. Ya. Ya. Eh. Oh. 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 Oh iya. Oh iya. Oh iya, hae, oh iya, yo, yo, hae, hae, Siapa yang punya? saya cari manis kembang melati, di saya cari Sayang manis kembang melati, melati juga orang manis mana rumahnya. saya cari manis kembang melati, di saya cari manis kembang melati, melati tungan orang manis siapa yang punya? Oh iya, hae, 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 oh iya, oh iya. Solo. Oi. Ya.
ibu suruh sembahyang, jadilah anak yang disayang. Menari, saya ini sedang menari. Hari putri, si kuda kebang. Hari putri, si kuda kebang. Bikin hati jadi riang. Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari. Hari putih ya si kuda kebang, hari putih ya si kuda kebang, membuat anda jadi riang. Eh, eh, eh. Oso, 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 oso. Saya ini sedang menari. Menari, Saya ini sedang menari. menari, Hari putri, si kuda kebang. Hari putri, si kuda kebang. Bikin hati jadi riang. Sok jagone kuro rame swarane pate kapruyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha natur pari. sesengenge nyunar, bulan parade, mantu emote, pondok dunya tak ini. Dikaya esok jagone kuro rame swarane pate kepruyo hati senenge sedulur tani bebarengan padha natur pari. Jalan-jalan ke Simpang Lima, Simpang Lima kota Semarang, Simpang Lima kota Semarang. nyepara ke tindakan ke putih luhur, nyepara ke tindakan ke putih luhur. Kanggo gayung urip bangsa adil makmur, kanggo gayung urip bangsa adil makmur. Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima. Simpang Lima kota Semarang, Simpang Lima kota Semarang. Sing nasti timreng tuminta mureh hasil, sing nasti timreng tuminta mureh hasil. Anggeku mewatan kang asifan adil, anggeku mewatan kang asifan adil. Oi, yo yo yo, wah, putro, budaya. Sumpah ing yuda sang satriya tapa, Tetapi engkau sumpah prajurit jagat bela
bangsa Milata ing nyawa Satya Mataruna Kusumane bangsa Jumangga ing yudha sang satriya tama tatapi ingkang supa prajurit natya bela bangsa milata ing nyawa Satya Mataruna Kusumane bangsa Banar yo. Oh, ah. Oi. Yo. Yo. Mangga ing yudha sang satriya tama tatapi ingkang natya bela bangsa Ya. natya prataruna kusumane Oi. bangsa Oi. oh. Oi. Oh. Oi. Oh. Oi. Oh. Mangga ing yudha sang satriya tama tatapi ingkang supa prajurit natya bela bangsa Yo. Satya Mataruna Kusumane bangsa Oi. Mangga ing yudha sang satriya tama tatapi ingkang supa prajurit milata ing nyawa natya prataruna kusumane bangsa Hoi. Mangga ing yudha sang satriya tama tatapi ingkang supa prajurit natya bela bangsa milata ing nyawa prataruna kusumane bangsa sakaning yudha sang satriya tama tatapi ingkang supa prajurit natya milata ing nyawa kusumane bangsa Ya. Amuk surak brata jaya brata Wonggo sebadane lena pangendhawa Kokop gede woi Oh Ai iku ring ukara karena marti siwi
Adalah Yo. Ya. Jaranan, jaranan, jarane, jaranen, jaranen, jaranan, jarane, jaranen, sing numpak dorape, sing ngiring para ati, cek cek nang sek turut lurung ketepuk rincing rok rok ketepuk Goblok. sindene kok ra ditumi Kowe kering kok ya. yo Budaya. yo Pripun Mbak Linda? sampun dadi Mas Kok jalan kaya sampun ngantuk barang iki. hah Kaya ngantuk iki. ket lekas Mas Lekas ngantuk. Ya ane ngantuk. heeh Iki lagi jam Jam piro? Jam 8. 8 punjul loro kok. soalnya aku nek
Bobok itu nggak boleh malam-malam. Enggak boleh Sarah. malam. Oh, Besok oh. sekolah. Besok sekolah. Prei, Mas. Prei yo tanggal abang. Wah. Nggih. Mengge paling napa kanca-kanca? Oh Mbak Linda. Dari belakang minta segoro madu, Mas. Segoro madu. Nggih. Boleh. Rubung semut engko Pak Pur. Lah iya, aku terima Terima napa, Pak? ora Terima- anak madu. Terima. Ndak manis. Ndak diabetes nek kemanis. Lah iya. Piye Mbah Kotel? Mangkelingi nek ngagem peci sono kae. Jangan. Semoga kanca-kanca